Nggih. Lumantar tradisi bersih desa ya, Mak. Iki minangka tandha syukur lan menjalin ukhuwah kanthi silaturahim. Welingku ya, Nduk, arep digarap Jawa ya digawa ya, Nger. Nggih. Monggo para kadang ngaturaken sekedhap lelagon lancaran bersih desa karo metuk bintang tamu, Nger. Nggih. Monggo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mbak Limbuk Macange. Ah, alhamdulillah saged langkih wonten mriki nggih Mas Gareng. Nggih, kaping kalih kula saged pinanggih panjenengan wonten panggung. Muga-muga terus dipulinake nggih Mas Gareng nggih. Nggih, pangestunipun. Iki rak uncek ta iki? Nggih. Bagong. Oh, bagong. Bagong kula. Bagong kok sebenarnya apa lulang lakang niku. Bagong kecentet ngeten niki. Nggih sugeng dalu Bu Cange. Nggih sugeng dalu. Kados dalu menika reuni kok, Mbak. Oh nggih. Nggih. Kula kali Mas Bayu rikala nderekne Abai Kirun, kula nggih kali uncek niki. Nalika nderek anak kula Bayu. Nggih, nderek Abai Kirun. Weh ngaten. Ketoprakan. Oh ketoprakan. Nggih. Niki dugi sepriki nepanggih nggih nembe niki. Kali uncek niki. Nggih. Kali Bagong niki. Bagong niki kumpul niki. Soalnya pelaku dewe-dewe kene. Derek Pak Anom piye rasane atimu piye? Ala teratapan Mas. Kok teratapan iki ngopo? Ora enak. Eh Gom, ora saling nggih ngadeg kok wae kok dadak. Nyuwun sewu. Menika sampun niku. Wis to. Sampun pol le niki sikil kula le. Niki senes pedal. Yo sewu le, nyuwun sewu. Alhamdulillah. Kula melu seneng sampean kepareng berkah kula yo mlebu nyangik nggih. Sing remen niku kula. Atase kaya ngene lho. Kudu iso pinanggih kali Bapak Haji Anom Surata. Lah iya, awet dhisik ki wong ngimpi-impi pengen pinanggih kalian ki lho panjenengane Pak Anom Surata. Biasane ya mung ngrungokke radio. Dadi ngono kaya pengen Demalang sampean. Dalam kaya pengen Demalang kene. Ya ngimpi arep Pak Sowani. Oh nggih. Oh ngaten. Nggih. Jenengan ajeng sowan kula. Eh, pripun kok? Piye-piye? Celap-celup. Sing sowan ki yen kowe karo Pak Anom kuwi kowe sowan. Yang Pak Anom nang nggonmu kuwi tindak. Tindak ki mlaku. Kuwi tindak. Lah tindak kuwi mlaku. Lah iya. Masa atase Pak Anom lho makam baji tekan Karang Pandan mlaku. Piye to, Kak? Ha iya pokoke yen mulane Jawa ki ya digunakne apa basa sing bener. Jawa ki angel lho, Kang. Kok angel nggon apa? Basa Jawa ki angel tenan yo. Angel nggon ngendi? Ya kena angel to jaman saiki apa mudeng basa Jawa. Aja cedak-cedak kono. Lah ngopo to? Mlebu kotak pengko. Lah aku apa dikira wayang tengul kok mlebu kotak iki?
are Jawa awake dhewe wong Jawa ya kudu jawani, Cak. Ngerti? Ya, Kang. Mulane cah saiki kudu dididik basa Jawa. Bola lah saiki jaman gaul ora mungkin basa Jawa. Karo Pak Ewe wah basa Indonesia. Hai bro, ngono lho, Cak. Cuma anak mengajar ya. Piye nderek Pak Anom sambutane panitia piye, Cak? Alhamdulillah. Sambutannya apik tenan Mas. Seneng ta? Alah seneng tenan. Wah liwat ke kuburan kono liwat rono. Mubeng tekan pawon, tak kira iki aku arep disate lho iki mau. Ngene, Cak. Yen mboke gandhen genah. Genah. Mboke gandhen, mboke gandhen. Awake dhewe mau lagi munggah mau piye? Enek cah cilik-cilik ngomong piye? Lah, kita cah cilik iki ora kulo dikenalke wayang. Lah ngopo? Lah ngerti dandanan kaya ngene lho. Lah kan genah gareng karoan Bagong. Iya. Lah kok dilokke Upin Ipin. Iki lebih gayeng nek mbok gane ya ngadeg sisan. Nah, ngene, monggo. Nah, ben saya gayeng. Lah wong iki pasangan ideal Mas Gareng karo nggih ngene iki lho. Iki anakmu ki open ana. Endi? Iki. Kalau ben niku, Pak. Lahire niki lho, Pak. Kula sing nunggone. Nggih. Angele mboten numuk. Ora to? Nggih, arep lahir. Mbok gandhen kuwi dhisik iki dak apa to? Putane kok musemene. Tekek. Jadi, kowe iki mbok yo nek iki lho ning kene iki dipirsani piyak. Sikilmu iki mbok yo sing jejeg, aja metenteng ngono iki saru. Ngene. Iki nyat kahanane ngene yo salah mboke yo. Oh, salah mboke nyithak kok model kaya ngene. Eh, sing kowe yo gak gawe matur diterima apa anane ngono wae. Nggih, kula syukuri kok, Pak. Heeh. Eh, saya yo. Kowe iki yo wis wanci nek barakanmu mung kowe ra iso dhuwur, barakanmu do wis rabu wedo anak-anak. Kowe upamane sok yang duwe bojo dhuwur ngene iki piye lakonmu? Alah wong lanang ya moh kalah ya. Lah kok iso moh kalah nyapa? Dhuwur karo ndek, pas ra pas mesti ya pase lho. Lah dalah opo kuwi? Wong dene karo mboke dik omongan celak-celuk. Apa iki? Iki lho contone kok. Upamane sok kowe yang duwe bojo kaya ngene. Lunga kok parang-parang kangen aku. Ya. Nah, ngaliyo sik. Lah, oh sayang. Ya, coba kowe. Kowe lunga kok parang-parang kangen karo bojomu piye? Halo, Bro. Hai, Beb. Anu, Beb. Eh, suara petuk iramu nang ndi to, Beb? Kene lho, kene. Eh, sing mbok sawangke aja kene-kene. Aku yang kene suwe ora kaya Bagong lho. Lah kaya apa? Narada. Berarti kecong raki cembok bolong tegor wong kali jode kanmu sing gedhe ngono. Dadi ini sak keneke wae ya. Wis kene ae kok kene wong ora terus. Jan. Elok. Kowe nembang ya iso. Iki iki kompleti lho iki. Gamelan slendro pelok kowe nderek wayang ya kudu iso nembang. Nah, ngono. Jenenge wayang ya. Iki sing penonton ki ya piyayi sepuh ana Pak Camat Rawuh. Oh nggih Mas Bagong. Nah, Pak Camat. Pak Camat Mbaki Rawuh, Bapak Taufik Hidayat, SS MSI. Ki Bapak Lurah nggih. Bapak Rawuh nggih, Bapak Kepala Desa. Jira. Bapak Suyanto. Bapak Suyanto niki. Rawuh ketingali Bapak Jak. Pak Bapak Camat Mbak Kimno asring medal televisi, Pak. Oh nggih. Acara apa kok? ANTB niku nganti ping 3 sedinten. Eh, acara apa kuwi? Apa kuwi? Topik pagi, topik siang, topik malam. Kali di polong wong aku. Kuwi acara ANTB terus, Pak. Lah ya kan asmane kuwi. Ngatur aku jeneng rawuh Pak Camat. Ayo nembang. Iki pomone cilik-cilik ana, wong tuwa-tuwa ana. Nembang go anak-anak. Oh, nembang apa go anak-anak? Iki perlu lho. Perlu masalahe kan iki sing rawuh iki kan merata ana sing kados ngejekane Pak Anom mau. Heeh. Tali kotang. Eh. Kuwi masuk tali kotang. Wong dewasa ya. Kuwi gone wong remaja yang kaya kowe iki ya anak-anak. Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua. Tapi anak-anak. Ini kalau anak-anak. Iki ketoke cilik nek tuwek iki. Oh, kowe wis tuwek to? Ya nek kowe tuwek apa yang apa ya nyanyi. Wis tuwek to? Tuwek nyanyine satu-satu. Oh, alah-alah. Ya. Ayo, Dan. Satu-satu. Aku sayang ibu. Dua-dua. Juga sayang ayah. Tiga-tiga. Sayang adik kakak. Satu-dua-tiga. Sayang semuanya. Diganti sakire nggo remaja. Satu-satu. Ganti sair ke piye to? Iki lah. Diganti tembu diganti. Dibrantas to. Nek mau bakit dibrantas. Heeh. Nek mau lagu cah cilik. Ngelingne cah nom-nome bojo ben adoh kau narkoba ngono. Iki ganti nggo remaja. Satu-satu. Jangan sabu-sabu.
dua-dua jangan pakai ganja, tiga-tiga larangan negara, satu dua tiga juga larangan agama. Wah elah kaya aku ini zaman disik udah nomentum mulanya ramadot. Oh berarti saya wis mari alhamdulillah kudu mari lho ya riyen ngeten saniki ngeten ulangunan kok malah ngono. Oh malah sholat alhamdulillah sadar ora disik gelas lagi galon lho. Oh mulai di sini kok kan ngombe orang iso dhuwur lah saiki mbok iso ngombe dak ira dawa-dawa wis pacet kasep kok. Iki basa Indonesia basa Jawa kita tekan ngendi-endi to kok ya wis ben jenenge ngetes awakmu kok awakmu jenenge reoni pikiranmu kudu iso kaya wong normal. Lah rumah sama aku edan. Orang normal, orang normal lho. Orang maksudku ben kowe iki kaya wong-wong iki lho. Ireng iki ya normal, ya mung kurang dhuwur ngono. Ya kurang bahan iki. Kala benderek Mas Bayu ten balik papan. Ha, aku wis ngerti kuwi. Adus, heeh. Wong adus nggo yoga-yoga keri dhewe. Banyune kolane kurang seprapat piye kae cek critane kae. Aja diceritake lah iki sini-sini. Wis ora cetha ya Mas Bayu kok. Lah kok iso? Ngerti aku 200 banyune ditekke sik. Terus kowe piye sing arep nyuduk? Aku katimbang 100 kan dawane ya sumuk. Nah, dadi kon kurasan kae tak buka. Katimbang aku 100 lho. Dadi ning kon bolongan sing go nguras kae. Nguras kae tak buka tak 100 aku ndelosor. Capek. Ya ape. Wah, aku wis koyo grojokan 1000. Malah koyo kadal. Iki mau basa Indonesia, basa Jawa. Piye to ki? Siji siji. Ayo padha ngaji. Nah. Loro loro. Sesuk ben ra bodho. Telu telu. Kudu manut guru. Siji loro telu. Sesuk esuk mbleh asu. Cak. Siapa takon, Dom? Agama mu apa? Islam, Pak. Aja sok mangan sing nganggo siung ya. Taring. Oke Pak, iki binatang bertaring. Kula niko mau mboten makmu Pak. Ngopo? Mung mbleh tok Pak niko. Lah sing mangan sapa? Gareng Pak. Malah gareng. Lah kok apa ya enak lho. Teko siji-siji, siji loro telu, satu-satu kok ngawur rae. Siji loro telu sungkem romo ibu. Nah, kok sesuk-esuk malah mbleh asu. Ya asu ki karam. Bocah wae. Yo yo mbleh asu saya kok lagi sungkem romo ibu. Anu Bu, ngapunten kula wau mbleh asu jenengan kersa mboten. Eh malah tawake. Malah to. Papat. Ijik teko papat bae. Ijik rumah kamu ngetes akhiumu kuwi lho. Oh. Kere. Papat papat. Ayo padha salat. 5 5. Nindakke agama. 6 6. Neng ati gen tentrem. 4 5 6 katok suwe terus ditekem. Eh lah kok dadak ditekem lah ngopo? Hah? Lah kok ditekem lah ngopo? Ayo nek ditekem apa iso tentrem. Lire iki lho, kok dadak ditekem kok suwe lho, suwe. Lah apa enek gonamu? Apa enek? Lah kece kece. Alah alah. Ya aja kece, dadi wong aja nyawang kesinge. Lah nyawang opone? Zaman saiki nyawang kesing keplecuk. Contone ketoke ganteng wo lolah tiba yo ngah-ngoh ngene kan. Disaitan kono. Tapi kan urusane iki ora kok le ngah-ngoh. Jangan mbok tekem kuwi lho po enek nek nonton ke lho ukuran drijimu ya mung kaya ngene. Yo alah driji kok kaya jahe gepuk. Iki kok napuk ibu lho. Dadah Pak Camat, dadah Pak Camat. Pak Camat selamat malam. Oke, halo Pak. Kaya ero-ero. Puasa ngene. Pitu pitu. Ijin teko pitu kok sama-sama. Kono ngitung-ngitung tok. Pitu pitu. Ngombe sanap lu. Apa pokoknya saya penting kula ya. Saya kok malah iklan nang iki. Pitu pitu. Ngombe jamu ngono wae. Sirah. Ngombe jamu lho kados Pak Nom. 8 8. Sesuk ben ra ngelu. Nah. 9 9. Ayo padha donga. 7 8 9. Udel botong sok ilengo. Eh, weh. Lah udel botong malah bisa ora ana kudu ngitung-ngitung tau. Yen nyoto iso 10 10. Ayo tuku lawuh. 11 11. Ben ora welas. Lawuh karo welas iki hubungane opo? Eh sing dodol lawuh kuwi welas jenenge. Eh, Gam, sing penting purwakantine cocok.
Besok karepe gareng. Wah, teko kono 10 pole 9 kok. Mau mbok yo nang montor rundingan. Apono jar rundingan malah turu iki ya. Apa nonton HP lho. HP yo pecah ditontoni wae. Wah, nyawangi bojone nang omah ae. Fotone nang nggon HP diswawang po. Sawang bojo ki arep koyo ngopo? Yen karo mboke gandeng jek manis bojoke nayu ayu mboke gandeng. Lah kok isih bojoke yo ngono kok manis sih manis kok ngendi yo? Bojo kuwi ginsul. Gingsel ki sing untu tumpuk kuwi. Heeh, sanga. Lah, lho njaluk nyerongot. Oh, berarti heeh. Lah, mula malah ora kemalingan duwe bojo mrongos ki. Lah kok iso? Eh, anu maling mlebu omah ranji kok apa-apa. Lah kok iso? Ngerti sing duwe omah jek guyu. Walah, eh mula ndek wingi ki subuhan ki gempar lho ning ning masjid. Lah ngapa masjid? Lah bojone gareng kuwi sujud ki klosone ketut. Mergo mergo mrongose wis. Aja mbok siarke wis tak ijoli. Ijoli ta kae. Wah rekae gaul. Wah gareng teko numpak pit motor iki wis rekae nguntapke. Haha. Nanging untune njur ndek yo ning bojo ngono kae iki nek dijak jago aja bengi. Lah ngopo to, Bu? Lah ning petengan kuwi dikira ngemut kok lho, Gong. Tenan nyerongot ngono kuwi iki. Oh iya. Halo yo wis jodone kaya ngono ta bojoku sak ora-orane melu ngenteng-ngenteng iki gaweane wong lanang. Lho, kok iso? Lah bojomu gawe nyampe gawe apa? Bojoku sopir. Bener to? Wong wedok te malah sopir iki lho. Ora apa-apa. Wong wedok sing penting ngewangi wong lanang kok. Lah sopir apa kuwi? Angkong. Nek lu tak angkat aja jane lumayan. Aku sopir bis apa-apa no. Angkong nggih bangunan iki lho, Pak. Bae kuli yo, akeh setunggal iki lho, Pak. Nggih, bojone kuli bangunan. Nggih. Padentukan to. Nggih, Pak Anom nika nderek mengayu bagya wonten ing Kudu, kula saged jowan lho. Dalange Pak Anom Surata dagelane mung awake dhewe iki mergo apa to? Kowe aja ngono to. Mergo apa? Aku ora mbetak-mbetake kok kabeh iki tanggep padang. Niki maksude anu niki lho, uncek iki piye to, Cak? Apa? Maksude piye? Iki dalange Pak Anom. Dalane awake dhewe mung awake dhewe piye? Iku ora mergo apik kok. Lah ngopo? Lah panitiane mesake awake dhewe. Lah sebab e? Awake dhewe kan ketok memelas lho. Iya yo pengerten panitiane. Kuwi dadi ditokke kok omah. Ngerti iki anak-anak omah kulino padu karo bojo. Oh kowe iki yo ndek bojo to? Duwe. Yo alhamdulillah. Bojone yo dhuwur kaya kowe kuwi. Gunane kaya eneng no. Walah, lah berarti sing anak loro kae yo anakmu. Yo iya to, Bu, Bu. Lah kok kok kondange ning Karang Pandan kok udu? Udu kepiye lho? Jare bojomu meteng ora karo kowe lho kae. Lho ibu ngono-ngono to. Argae kok to. Aja anu lho. Padune arep bubrah omah-omahku, terus sampean mbok pangan dhewe ngono to. Alah-alah, lha nek koyo kowe iki ora mung tak pangan tenan. Terus tak kemah langsung tak lepeh kok. Apa kinang po iki? Kowe iki critane malam pertama karo bojomu kae piye kok nganti critane piye kok malah pirang-pirang dina kok terus gah. Eh, arep cerita ngono. Lah ngopo? Cerita-cerita malam pertama. Lho kok ya ben atase kowe iki kaya ngono ki bojomu ki dhuwur ngono lho. Delok kaya ngopo? Ini lho Bagong, berbagi pengalaman ya penting. Nah, ngono. Yen malam pertama kula ajeng cerita niku pripun nggih secara teori niku ra diangel. Nggih. Nah, mbok enggak praktekke kene po piye? Aku nak cerita teori ki angel. Kowe iki malah omonganmu celap-celup lho, malah mbok arep tinggal praktek. Lumayan kan tiba mbok yo nganggur suwe lho. Nggih, arep cerita piye ora kaya ngono diceritake. Iya. Melu matur nuwun awake dhewe ditimbali warga masyarakat ana ing Kudu. Mugi-mugi menika warga masyarakat ini pun tambah makmur, tambah rejeki ini pun tambah kathah. Dadosaken masyarakat ingkang badatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese masyarakat yang adil dan makmur diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngapalke sekesuk nderek Pak Anom. Apale rem to kowe iki? Apal yo mung iki tok apale iki. Aku iki donga apa iso? Sapa? Dongakne ndang. Dongakno warga masyarakat nganggo dalil. Pinter iki. Monggo. Padak ke. Tenane lho. Aku nang omah ora tau krungu ngajine. Dikira mbiyen-mbiyen to. Pentingane aneng lho, Mbak. Kandhen iki. Kowe ngandhen ki yo. Nggih. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kuwi kuwi do ngopo? Iki arep turu. Iki dongake wargane kok bismika mosok kon turu kabeh. Ora nek kon turu kabeh lan ora turu ya ora ngantuk. Kowe iki mesan wayang kok kon turu ki lho. Ya mula mengko kok ya nek saiki ya aja-aja bobok sik. Oh, saiki piye dongane kepiye? Nek saiki ya ganti giliranmu. Allahumma barik lana fi ma rizaq tanah wa qina adzab. Bodho kon mangan. Malah bodho kon mangan. Aku teko kene ro itu apa-apa kok. Lah kok kowe wong kene ngombe wae tuku dhewe. Lah iya.
kaya ngono kuwi rasa disiarke. Hah? Wong jenenge bintang tamu tuku pokari ning kono. Alah malah 50.000 tak kon wis rasa jujul kabeh. Wah, tukang tipe ya kakumanan. Lah aku ra tok nyiarke malah ke mbok genahke malah 50.000 padha kae to. Jo ngono. Wong sing penting iso kelakon. Nggih, monggo Pak Anom nika dawuh napa. Menawi badhe nyekar jare Mas Bagong ngarep nyekar. Oh iya Le. Kowe gandrung mbokmu rek kae ndang. Lah opo ge, Duk? Ora apa-apa wis. Lah sing biar nyekar sapa mung njekar karo Danyong. Tangan iki. Tanganmu iki ora kaya kancak-kancak. Wong ya ning kaya ngene iki kaya telat Bagong modip kok Le. Nah iya. Kuwane akeh men. Wis jenenge tangan kating petundung. Dhisik mbok jane iki mau arep iki di amril sik ngono. Terus kahanan ngene disyukuri alhamdulillah peparinge Gusti jenenge manungsa mung sak dermo nglakoni. Iya. Ning kula diano Mas Bagong dileng ngene aja sok ngono wong sing ala nggih. Matku yo wong cilik. Padha karo ngono Gusti Allah. Nggih, Gusti Allah. Niki mboten ngono-ngono Pak. Pajeng ana apa niki wis pun kula upeni nika terus anak kula dhewe. Dan isih katut mboke ten pasar. Pas panen gori. Lah niki turu cedak gori katut ten pasar didol. Digoleh mepetan, digoleh mepetan iku ketok nang bronjong. Amor tenggo kok. Jan. Ki ndas-ndasane kaya talang. Parabola. Lah iya. Iki we dadakan to iki. Mulaku sirahku neng-neng-neng ngono. Lah ngopo? Sesak. Iya. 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 Duh wong nganggur. Wong ayu kok ya wong nganggur. Wah, kowe iki jan tuwek kok. Oh iya. Anggur kok maksudnya duh wong nganggur piye? Wis gak bener. Wong kula sukane padha suku to. Nggih. Wong ayu tiba u. Wong nganggur ya tiba u, kok wong nganggur iki maksude piye? Tuwek. Kok anggur? Lah kae kan anggur orang tua kae. Oh. Alah. Kowe sik kita jelaske kok duh wong nganggur iki apa kuwi anu randong apa piye? Nggih, nggih, monggo nggih, nggih. Leres. Niki nggih rondo, kinten-kinten wis 20 taun bu. 17. Hah? 17. Oh, kurang 3 taun lho ya. Anu genepi. Ora. Monggo kula jenengaken. Pepucane ati. Jan. Bahasa nyandang ini cangkemmu kita ombo. Cangkemmu dhewe. Rasa padu. Terus nyangkem-nyangkem ke. Ora nek biasane kan ya biasa kaya aku kaya gareng lamboso nganggo nyandang Bagong. Cangkemmu dek malah jenenge Roman kok ya ora enek sing mesrap, ora harmonis blas. Roman ki kasmaran to. Lagi gandrung ya arep nyandak pundak. Iya. Kaya ngopo? Ya kaya wong gandrung tenan elek ae malah nyangkem-nyangkem ke wong. Ora ya wis saiki tak ape-ape. Jan. Kowe arep nyandak ngendi? Hah? Arep nyandak ngendi te langsung ngodrok bae iki ya ngomong sik to ya. Eh kowe arep nyandak pundak ora gadul to. Ya sak sandake ngono, Gom. Sak tekaku wae to. Kaya aku malah blengeri. Wis ayo. Kaya ya Allah. Tibake penak wong dhuwur. Cebake. Cebake ngerti ngendi-endi. Ngerti apa? Ngerti apa? Omah tingkat, pabrik susu. Iki mbok enggane ora tertib Pak. Mbok ya ditutup-tutupi koran apa piye? Tutupi koran iki kira-kira ora eta disawang wong mbok ya titipne parkiran. Dikare ngetan. Ora ya digodol kiri. Anu unjane napa ta sewa? Lah ngapa? Nggih, jok. Ceret apa piye kowe iki teh? Kaya porong. Kaya endi to wong iki? Wajah pindah. Lah kita nek kono ya kedangan karo gareng kok ya. Nah, kok nutupi penonton. Kaya kowe pindah roro neh. Kaya tak godelane. Kaya ngene wong nandang asmara. Kok wangel mentok iki. Lah kok wong loro mubeng kabeh iki yen ora ngono ora katuk ora iso munyerno. Lah wong tangane wis cupet kaya ngene. Kethuk-kethuk ae Mas. Lah ngapa? Ngambek gak kawu kelamban.
aja mbok entrok-entrok. Lah ngapa to, Gong? Ngapa? Entrok-entrok ge senep wae. Aduh. Ngene iki lah kaya bintang sinetron sing senengane cah cilik-cilik kan. Apa? Si buta dari gua hantu. Oh, gua ketake. Aku matur nuwun. Lah kowe apa ne? Aku kan ketake. Iya. Aku bruke. Iya. Ngapa ta, Gang? Ijin senep kok. Lah kok ngene-ngene wong senep ki kudune weteng kok senep kok. Ngene-ngene iki lho. Nyisah. Nyisah iki koyo enek-enek oh walah. Halah halah halah. Dewa. Arep rono. Oh lah bocah iki katarak pisan. Wong sing digandrung ning kene balak cenanangan. Takung. Nah, sing ojo ngalahi ndodok wae dadi ngalahi. Alah di bojo cendhek iki bae ya malah suloyo. aku pembantune. Aja mbok. Kowe ndorok aku karo ndorok putri lagi kasmar. Monggo unjukanipun. Diajeng garwanipun tiyang kathah ya. Diajeng garwanipun kakang. Pun kakang kok ya. Ana kene kan garwane wong akeh. Oh ngono. Diajeng garwanipun kakang Yayi. Kados pundi Kang? Ingon-ingone awake dhewe ning mburi kabeh mbok pakan. Sing ning mburi aku. Lah ya kuwi nek berarti ingon-ingon ngono lho. Ingon-ingon iki rek. Ya anak piye kite, anak garangan ngono. Lah, yen kowe ngelokne aku ingon-ingon ning mburi biasane iki kire. Suara kire piye? Apik kowe timbang kiri e. Malah tekan aku dhewe. Yo. Welas. Tekan ngendi ki mau? Welas. Tekan baki. Welas. Sono mring wa ma mi. Rekoso tenan lagi arep ngepas kowe wangel ora umum. Kowe iki piye to? Tok ngrangkul kok ya ora tekan gone. Besok gedhet. Piye to? Besok kapan? Ngene kan iso pas. Iya. Besok. Wah, aja marep rene. Suara masane iki gedhong apa piye? Kowe kanggere madhep rene kok iso mablung. Oh, malah besok karo nginguk ya. Cecep kreatif dadi ngebas tribule kurang. Besok kapan? Ngene kan iso pas. Iya. Besok kapan? Eh, cek. Apa pengen, pengen. Ora nyoba. Mah aku nek gareng sing nyoba ora kena entek kok kuwi. Rumangsane. Bawa ki ora sanget ngerti kene ndak malah suarane ki terpengaruh. Terus besok kapan? Besok kapan katekan? Bawa aja ngerti kene ndak terpengaruh. Lah kok kowe ngene? Ayo mubadir. Besok kapan katakan cecer lan wong ayu. Nah, cecer ini toh kaya sendang kape pancuran. Sendangnya siapa? Yo sing tengah pancurane. Awake dhewe. Apa duwe? Yo ora ketang cilik eneng kok. Lah, kuwi kan etan. Yo sing kene wis sendange kene mancure tek yo santere nang. Boso kene tek cerat-cerit. Kuwi salahe sendange. Lah ngopo akeh lumut dadi tekan isor jir ngono to. Andene ora gelem kalah. Besok kapan katakan wis urung nggih. Wis yo wis. Jejer lan wong ayu wis. Upamakno. Umpama napa? Nakodo. Ngadeg ben ngene iki. Aku nakodone kapale sepira iki? Umpama. Umpama no nakoda tanpa perahu. Niki kata-katane jeneng iki pripun, Bro? Ya mbok. Iki soalnya beda-beda lho. Coba mulai yang dibaik buat bener tanpa ini. Tanpa perahu sasat sara den jolo. Mah kok den kok la, den jolo tripi ya? Dan itu saya beri pun itu. Ayo. Umpama no nakodo tanpa perahu
sasat sarah ing jolotri nah kuwi di eling iki okay. Ya dieling-eling dadi ndherekan nom ki yen kleru karo sekolah bener nah, lho awake dhewe kan yo sekolah nah, iya, sekolah iya, tanpa sekolah. Bayar apa kuwi lah yo kados iki nek nderek nek nderek kan sekolah tanpa bayar malah dibayar yo mbuh aku dhewe rong cetho soalnya kanca dhewe sapa sing Mas Agus. Oh, awake dhewe iki sing nimbali Mas Agus. Piye ini sing ndi? Aku ora ngeroh wong sing ndi. Aku ya urung. Nyedam nyedam sari. Moro. Cilik wis suarane. Nggih. Matur nuwun katimbang rumah iki nek kerah niki. Nggih, ora nek lumayan apik. Lumayan nek kok MC campur sari pak min lo mboten aneh yen kulino saya ngajari nggih Mas Bayu pas enten balik papan oh nggih nggih kok tumpake pesawat aku mboten tumpake tiket kok lebih yang apa mlebokke koper kok eh jare malah kowe di dadake wayah jejeki kon debok jare Bayu nggih nggih jogetnya dirokok kok iso joget lho sing dirokok sapa aku sing rokok Mas Bayu Mas Bayu sampe pengen kok piye aku dalange ane aku jogetnya nggo tangan yo ora tekan lha terus arep ogrok nganggo apa sirah ngono ayo bagong edan monggo menika langgami anu bawon ibu campur monggo gandhen monggo napa Bu langgamipun iki jam sari iki jam sari apa ngono lho nggo ya. Wah. Saya juara itu bareng. Nggih, niki vokal kakung MC. Sampeka MC Soro Putri bareng saged. Mboten nate leren sok ten kampung-kampung menika MC tahu bulat niku. Kalau Pak opo dibukaan kae. Tahu bulat keliling digoreng di wajan. Monggo, Mbak. Umpama sliramu sedang. Ya dikrone ya. Mari latar. Dan sinden pas pungkasan terakhir suwuk dawah
sowan ten ageng niku jenenge mbok ngenten pun ngerti tatanan gending. Oh, margi beda nek kroncong-kroncong niku mandek ten tengah saged. Okay. Nek gamelan niku patokne ten swara gedhe. Oh. Niku niku pun pas. Oh, ngaten. No. Nggih. Kula nggih. Nek anu nek kroncong niku. Nggih, matur nuwun Budhedar. Pun diajari kula men. Budhedar. Dari sini. Budhedar sini. Heeh. Iki dalene ora enten to. Oh, alah-alah kok. Loh, wis rapi. Piye kalau sing dari abai kira nek ketoprak karo Mbak Dewi yo karo Mbak Darsini. Pangkling kok yo. Alah-alah-alah, kowe iki senengane dhewe. Halo, Mbah. Mbah. Kok Mbah iki lho, mbahke anak apa piye? Lah yo Mbak Darsini kok. Oh, ngono. Kok koyo. Kowe yo apa sindene Pak Anom? Hah? Sing kulon dhewe kae sapa? Kenapa no Budhedar sini? Si nomor loro kok kulon? Ora ngerti aku. Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Mbak Fahmi Atin. Mbak Fahmi Atin. Lah sing nomor telu kok kulon? Iki apa yo sing melu nang balik papan ae, Mas? Mbak Fahmi iki? Iya. Bengi iki ketok melono. Takono dik yo. Ketok melonose ra bengi iki. Eh, terusan ya. Balik papan karo ngeten iki kok gek lethek ngono kae ra bengi. Iki Dik. Ya wong ora dandan terus kayak pas ora dandan kok yo pas capek kok yo. Iki senengane wong ngapunten le Mbak, ngapunten. Kayak Mbak Esti cedake. Mbak Esti. Nah, oh sing kene dhewe kae Mbak Uun. Mbak Uun. Garwane Mas Naryo sing cedak gong. Kayak yo pengrawit ampuh, pengendang ampuh. Sing garwane Mbak Uun. Uun nika nggih. Nggih. Nika ki sing ngendi? Cedak gong celake Mbak Mangun lho. Padahal aku Mbak Mangun kok. Soalnya rekono aku sing ladeni Mbah Mangun. Oh, ora ngutil. Mboten wantun kula. Kalih bayi sapa mosok gudal-gudil wonten. Mosok Mbah Mangun gudil. Mboten kualat mengke. Mboten apa mboten apa? Mbah Mangun gudil. Mboten wantun. Mboten wantun. Mboten wantun. Niku basa pundi? Nah, syukur kono kowe. Lah, weh, Mbah, aku basa Jawa nggih niku to. Niku pun kaprah ning jane salah. Nah, nggih mang lereske. Nah. Niku nek basa kraton tetep wani. Wani. Kula mboten wani, pun basa. Oh, kula mboten wani. Kula mboten wani niku pun basa. Yen kula mboten wantun niku nggih nggih pun kaprah wonten soalnya nek pari pantun. Pantun. Wani pantun. Pantun. Nggih. Mari. Nek kena pantun. Ri. Ri. Nek kena ri. Ri. Apa kena tun ngono? Ri run. Ri. Kemari kena ler ri yo lho. Nggih anu mila nggih mbokes gedhe. Kulo yo ora pinter aku yo lagi terap sinau. Saling mengingatkan. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Kali tembung selangkung jadi mboten enten. Nggih selawe, sing seleres selawe niku. Mboten selawe. Ngopo selawe basa nggih selawe. Iku basa kraton. Pamane niki kula cah cilik nggih. Niki yai sepuh liwat ngajeng ini pun nderek langkung niku. Saged niku nek Selangkung. Oh, saged nderek Langkung iki pun sewu. Ora nderek Selawe ngono. Iye. Kaping kali anu Mas Gareng. Wonten dawuh nggih. Selama pangi mbok ngandhen nembe iki kula ngrokok swara tutuh mbok ngandhen. Ya terus gerok terus saka lari sih. Anu niki nggih alhamdulillah pengestu panjenengan blas mboten pekangge. Ora kanggo tanggapan? Heeh. Oh, oh. Kathah libur. Amin amin amin. Kok amin. Yen kowe iso goroh, yen kulino kowe gerok, ngombe minyak. Minyak apa? Minyak jleger. Apa kuwi? Lho apa kuwi? Jlantah gereh kuwi lho. Saking panitia ngersaken lelagon jurang jugruk kaliyan okay. Titipan anak putu. Nah, nggih. Okay. Sami-sami pilek barangipun. Nggih, monggo punaturipun sedaya. Jurang jugruk menyen nggih. Nggih. Jurang jugruk menika ugi kula kintunaken kadang kula Sinarawati. Lenggah wonten ing wingking ngelir Kamas Susilo Andoko Pak Desus nggih pareng rawuh. Mbah nuwun Pak Dik nganti kangen serata pinanggih. Arep Budhe Sus. Milujeng lenggah wonten nggih Pak Dik kondur kalian kulmani sareng. Monggo punaturaken jurang jugruk dipun bawani swanten Kakung Wiraswara monggo. Kula nyuwun ingkang bawa Mas Sarmi Dirwin. Sarmi tidak tukang lelas kaya Ki Dalang Sarmadi saking Trenggalek. Sorry mas Sarmidi lho. Sarmadi atau Sarmidi. Mangga. Wancine bak ngunrahino protanihan
laring sapi. Angger kebulan sapi biyung tani anjeli khusus putri ya. Kini hono jurang cukruk kandek i lining toyo. Mas Gari menika wau lelagon jurang jugruk. Yasan Swargi iki nata sabda ing Semarang. Kakeke. Nggih. Lah sakmenika gentos anggitanipun cangkep piyambak. Oh nggih. Dipipani anak putune pun pundhut dening panitia. Ngaten, Ji. Iya rumiyin pesenan saking Departemen Kehutanan. Nersakaken lelagon
ing magepokan kalian dat kehutanan. Namun kalau dat menaikkan menikah titipan anak putu. Nah, kalau sebut mangga dipun bawani rumiyin. Sing bawa sapa yen yen mau Mas Ki Dalang Sarmati genti anak lanang Dedi ketidum karo Mas Joko Hermawan. Mas Joko Hermawan kuwi guru presiden SMKI Surakarta. Olah wokal, monggo penaturaken dandang kula titipan. Kita amung acaos pepeling. Lagu menika dipun suwun dening adi-adi kula, ponakan-ponakan kula. Menika sami ngelempak ningali menika nggih katur Simbah Simbok Hajah Sawini Harjo Darsono kuwi mbokku nduk nggih dikirimi lagon Pak Krungu kru ora sing penting dikirimi terus dikirimi Simbok Sahare monggo pelajengaken yo kalimput marang turun nira gantos Mas Joko Hermawan kang nyambung sejak rai kewajiban kang satu ngupakara murih bece dan ini sepuh ini tetap Pak Suni berkahi. Ayo Pak Giyarto maka kita Pak Edi gitu mamarati kau taman mamre pisok lu yen Pak Giyarto sing neruske anakku lanang didik nek canggih sing neruske anakku Bayu ha iso uncek sing terus sapa iki bakale Kanden aku yen iki lho pripun yen Pak Anom kan Mang Benca sing neruske Mas Bayu ya. Pak Giyarto sing neruske Mas Didi Didi yen aku yo anakku anakmu sing ngendi sore nek ndase karo kowe malah kon go ngunduk sembrono niku mboten Pak Giyarto kali Mas Dedik. Nggih, Dedik. Niku putrane to niku? Nggih, yogane. Oh, lha malah tuwa putrane kali Pak Dedik. Kowe kurang ajar iki. Ya ora ta. Oh, Pak Giyarto itu senomo brengose wae. Nggih. Pas ngangen iki. Oh, ya kenal. Oh, Jawa Timur kondang kaya Saddam Hussein brengose jaring. Oke. Ning bayangno kakarek piye? Umpamane aku ndek brengos kaya Pak Giyarto. Modalku kaya ngopo? Ora kaya kucing ae. Tak kira yang berkasih kaya Pak De Giyarto kowe mlakumu ra iso ndangak le. Lah kok ra iso ndangak? Ndungkluk terus kowe. Lah kok iso? Abotan brengos. Ya ora. Mangga niki kalajengaken sinten Rama? Nggih gentos Mas Didi. Nah, pokoknya lemparan bapak anak ngono. Sayang anak, sayang anak. Rumaksa titipanira anak putu pinuti mureh lestari
terakhir monggo Mas Joko Hirmawan. Payu payu podo nindakno lancar lelagon titipannya anak putu Mas Gareng. Oh nggih. Nggih. Titipane anak putu. Nggih. Nah, kowe Kang Gareng kowe ninggali apa ning anak putumu? Aku ki ninggali kepinteran nyekolahne anak. Bakune yang ditinggali bondo donya iso entek yen minterne anak teko tutup iso bakal kusang urip. Bagus. Alah tenane. Kenapa wingi sekolah mbok unene malah mbok kon golek iwak wae. Aja kaya ngono kuwi, Jan. Jenenge wong mikirne anak ki nggo masa depan anak. Kuwi penting. Arepa direwangi awake dhewe ki barang clorengan. Clorengan ki nggo sapa nggo anak? Nggo anak. Anakku ya wis mapan kabeh. Oh, nah. Wis kerja tegese. Wis kerja. Sing barep ning ndi, Mas? Barep nang PT Pertamina Biro Pemasaran dan Jasa. Oh, bagian apa kuwi? Berarti dodol bensin ajaran karo tambal ban. Anak sing barep. Sing barep. Lah sing nomor loro. Sing nomor loro? Wedok. Wedok nyambut gawe neng farmasi. Weh, mun obat-obatan obat-obatan nggih. Obat-obatan farmasi. Lah lha saiki wis kerja. Bagian bagian obat. Obat-obat kuwi dodol gendar, obat gendar kuwi lho. Obat gendar. Tak kira ki obat mumet apa apa obat cedhitet. Kuwi malah anu lho barang sing ora iso dikonsumsi malah seger meneh iso nggo karak. Kejane kuwi ibu rumah tangga membutuhkan nanging urung tau diiklanke. Ya cedhitet ki mau. Urung tau krungu obat popole obat sakit kepala, sakit perut, obat gendar apa wis tau? Urung. Lah iya. Lah nek anakmu kae? Sing nomor 3, sing nomor 3. Anakmu sing, nomor piro to? Anakmu sing nomor 3 SMKI saiki mau ganti SMK 8. Heeh. Kelas? Kelas 2. Wah. Wis pinter berarti, Mas. Pinter, pinter juga musik. Oh. Bagian musik kok apa kuwi? Cik-cik. Ya musik lho, musik apa-apa ngono lho. Oh, iki ene Pak. Musik diatonis. Cik-cik kok musik. Lho, Mas Bagong kali Mas Gareng sampeyan kula ngentes nyuwun kali Mbok Inggandeng. Ah, nggih.
mawi bawa menapa terserah lagu menapa borong sing penting sing njenengan remeni Mbak. Boy gandeng ayo. Mangga. Mangga. Niki kersane anu nggih. Niki kanca-kanca bertiga niki iso joget ya? Napa? Apa Den? Lagune apa sing iso joget? Iki mau Pak Lurah ngersake. Mbok jarene ke Pak Lurah. Pak Lurah kene tapi dia ini sing dirangeti mu cuman wawon niku saking panitia ngersake caping gunung. Oh, caping gunung. Nggih. Pesenane Pak Lurah. Pesenane Pak Lurah ngendikane tapi yaine aku yo urung ngerti sing ndi. Heeh. Sing penting kowe krungu ngersane caping gunung ngono. Iya. Iki dijenglengne ora? Yo iya. Ya wis, ya. Helak no Slendro, Mbak. Dadi ben padha nyambut gawe. Slendro, Slendro, Cok. Slendro sanga. Kang Gareng. Eh, aku yo gumun paguyuban ne Pak Anem. Lah piye? Jenenge apa? Ngesti Pandowo. Hei, kowe Mas Gareng, Gareng Ngesti Pandowo. Iki abdi. Oh iya. Kowe karepku kowe. Aku yo gumun lho. Mbok wingi tek omonganmu celap-celup. Celap-celup piye to kowe? Omongan kok mujur karo. Abdi niku amargi budaya dadi indah niku abdi. Abdi. Gumune kon ngendi le? Iki lho tibake keluarga kabeh. Contone lah Pak Anom kali Mas Bayu. Terus Pak Kyanto kali sing Mas Dedi. Terus iki sing gender iki yo karo anake lho. Ngawur. Lah biasane oh mirip kok yo. Gong. Mirip. Biasane sayangku yo karo putrane. Sing putri. Mbring geger kok iki lho. Niki mantane jenengan? Mantan piye teko saya ni cek kok. Aku ki yo saking pekewo wong yo. Bladekan ki kok nek sekali. Napa nggih? Sayange niki ta Mbak Kong. Napa mboten keturon jenengan mriki? Heh. Pengki teh omongan iki lho. Ya isinan kok terus mbok genahne kaya ngono terus malah mati kutu iki rasa ngomong. Heeh. Ampunten. Ya kuwi, makane kan aku serawani piye-piye to mergo ditunggoni. Akhire bladekan kan suwe ra ketemu kok sekali tak jawil. Teko ngendi-ngendi tenan. Mbok coba. Mbok nyoba sik tak. Aku pengen kepiye ekspresine kok. Suwe, Mas. Jawil. Jawil. Aduh enam. Mas. Mas. Asem. Mas. Neng kene iki. Ketoke. Lah marai aku mbok gandrung mau dadine isin kae ora kek isih nesu. Ketoke cemburu. Lho kena cemburu. Pingkone cemburu biasane gulung lho, tenan. Gulung karo uda. Mas Der. Mbok cedhak karo timbang kono. Nek dicul Mas ora mangsuli yo, biasane sae. Oh sae. Sae syaiton. Ya. Mangga. Ngapunten pangkur caping gunung dipun jenglengaken. Nggih. Menika dipun mulut dening anu Mbah Demang. Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Demang. Wah, apik suarane. Urung. Oh, suarane lagi ngentut apik. Saben bengi. Aku sih apa kowe secer? Apa nih? Sing tuwase, ora ruh ya keturon to. Nyawa. Kona sik niki mengke sing jengkleng Mas Bayu napa Mas Nika sing ngendangi sing ngendang Mas Wahyo nggih Mas Wahyo sing mriki niki kendangane kersane dijengkleng kalih Gareng niki mengke Heru Sugareng oh iya niki mengke kendangane sing benten nggih Mas plindang det tuling dangdet oh tuling dangdet iki dereke Bapak Haji lho Bapak Haji Anom Suroto lha wong aku ki yo ngomong saka kaset kok yo krunguku ki wis tak rungokke tenanan ki kaya plindangdet tuling dangdet oh tuling dangdet terus gedangdut ngono kok oh lha wong yo rondo 17 taun kok dadi yo wis kebayang-bayang gitulah Terbayang. Ya. Saya tu gih mas, saya kena ngajengan di mas. Belum gih, masih kan karo mas semuno. Ale, kepindah. Adele wisan, tak kuno. Saya kena ngajeng gih mas. Gih. Masih kain ganteng ya. Ganteng, yo kok ini ganteng. Buat apa tua yo ganteng. Saben bengi. Was. Pecicilannya tau nih urung semangat ngeget nyawang alah konang yeay
ping pidone awakmu ya. Hati-hati. Ya ya siap. Bumbule tenanan. Alah iya ya. Sikile mingkup. Mingkup. Ya sasirku setanku arek kepiye kok ya. Oh, ping kok iso ngono kuwi. Alah lah cerewet ndang. Yen memanjang. Masa kendangannya kayak wong nguyuk. Tutututut. Yen memanjang. Ayo cak. Mong karo janur. Kun dadi piye kudune ngene iki langsung mak petutuk ngono kok ya langsung wedok ora lendo lah aku ki wedi iki kok iso tekan opo aja dendani oh nek ra dendani kok kenek gong kowe seri awas ngendang wong namo sing namo blang mak tung apa nek seri kok niko kok mas saya seri karo kowe sing ngono salon mas bayu to ngendangi mas bayu kok mas bayu to seri kono ki ah apa seri iki ah kono senengane dhisik tak gawa kok Wah, piye maksudmu? Lah kan wis dicop Mas Bayu nyanyi, iya. Terus tak gawa tak jaluk ngono lho. Terus aku lagi seri seprene karo aku. Alah. Ndang kono. Arep Mas sing apik nggih Mas ya. Ya ora tak mundur. Betul lho Mas Bayu. Ada rekae nganggo ali-ali bareng. Alah yo ben to kowe iki kok yo reng senengane kok yo. Coba iso pake kok nganggo ngene iki patut. Lho mbok gandan iki patut. Lah aku cilik. Ya kan dicupuke karo drijine. Masa drijine sepene ali-aline godhi kok ngene. Ya ora patut ya. Ngetono lah. Kok malah kaya kutil to. Monggo. Kembang wae. Dendane ora mendat ya. Mas Wahyo penak kok. Bayu nyatra penak. Hei Mas, kok yo anu Bayu. Eh Mas Bayu kok Mas Bayu. Bang. Karo putrane Panu bisa ora nang ajeni kaya karo anakku wae. Alah kae karo aku kanca plek yo. Kok iso ngerti kanca plek? Plak-plak ning meja kae. Hei. Gunung. Apa enak? Boleh sejalan gue negara ini malah pretel. Eh, nak niki saya ngasli, nu lo, kau yang asli, ini kilo, asli semprotan. Kita kira asli emas. Walah, lah, sih ngargo tuku apa? Ngargo tuku asli kau biar rasa tigo. Wong di pangan ya senen kau bisa tuku emas-emasan asli. Iki aki singgawe mas Dedi ki. Oh. Jaman boom make kae lho toko iki. Lho regane ya larang dhisik. Larang 3 juta semono. Lah tenane. Jaman semono. Abrakane 3 juta. 3 juta. Kowe iki 3 juta mbok bayar. Ora yakin aku. Lah apa? Alah. Utang 200 ora saur kok 3 juta kudu akeh. Wong jaman-jaman yo larang tenan semene iki yo teko 2 juta setengah lho. Sak drijine opo piye? Ya. Pacit, pokoke awakmu piye? Ora, aku kecitan. Hey. Omongane diatur. Pacitan. Muni kecitan ya kene karo mbok bukake rumahane kowe iki tawa ngono kok piye? Katane kae lho, pacitan. Lah kaset wae kecitan ngono. Wong bajakan dadi. Bajakan dadi kegores kae. Oh ya, asli bajakan. Pacitan. Sarwi jenang akar jendlek saya gol ke bokongku malah kena dengkul lah wong nyejarin sak pas-pase pasnya ngon kuno ku yois bento terima nih bay ngantar mana saya panas udan monggo parian duit saking mbak uun deh ya nenek
mangan tekan terus karo jadah. Tekan dek karo jadah tadi. Lah wong ki pari ana yo mbok eyeli kowe iki mbok yo ben kok yo. Wong arep karo jadah karo wajib mbok ben to cek. Mangan tekan karo gajah. Jadah. Jadah kok gajah. Lah padha ahe lho. Terus bubar wayangan. Mugi-mugi rezekine melimpah. Amin. Allahumma amin. Rewel. Yo, Mbak Esti. Mbak Esti, mangga, Mbak. Tuku ketan. Neng pasar pengging. Kuida gelan. Apa tutuk emping? Alah ayu-ayu kok kira to, Mbak. Lah kok iso kira? Lah wong yo kok iso tutuk emping iki lho. Lah Dek Esti kan gak tau ngerti awakmu. Allahumma amin. Atur lu ndak Esti? Ora apa-apa lah tutuk emping. Lumayan nggo nutuk kono ya lara lho. Malah. Kaya iya. Tutuk empinge kuwi lho. Iya, ayo ganti. Nah, Mbak Fahmi. Allah. Iya. Kok karo Mbak Fahmi nangger Mbak Fahmi arep nyuwara kok ketok kok ambisi. Biasa. Lah ngopo? Biasa isih mending bojoku nek. Piye? Wis mending bojoku nang omah kae. Alah, sing mending bojomu. Loh, bojo daster telung dina ra salin. Lah. Nang kan mending wah wajahe. Piye bojomu? Waduh, kukul tok ya. Ngirit tenan bojone. Masyarakat Mbaki. Bengi iki bungah. Dagelan bengi iki cacahe loro setengah. Matur nuwun. Mau tutuk emping. Iki loro setengah. Ya ngono kae Mbak Fahmi. Lah ngopo? Ngelak-ngelak. Ora Allahumma. Malah kun seneng. Lagi kangen sentak rada gelar. Boten. Ayo njaluk ngapura sik. Anu nyuwun sewu. Boten Rama. Ngapunten. Menawi wonten lepas. Kladuk kula anggen kula matur. Kladuk kula kangge samudra pangaksami. Kula nyuwun ageng. Apa? Menyuwun ageng kadhar kula. Yo. Nah, iki ya. Mantan jangku dhisik. Halah. Aku kan bisa ngeser aku lho. Aku kan bisa imut-imut aja. Bakar sini. Amit-amit. Bakar sini. Nge, putar sini. Ini sih harus ngeser kamen tuh. Nge. Nengendi. Lelah dibani cerita karo aku. Cekwe karo aku gelembora. Lajenan pun gak ada garwo. Aku kan jauh lho. Terus. Pak Eka itu sendoro mengi. Paling dilongkas. Kowe iki teh ngomong aku ngomongan teh rumangsane. Kowe iki sire dipek anak angkat ngono. Ora kok dipek bojo, dipek anak angkat-angkat junjung. Angkat junjung wis mrene. Mangga. Mangga, Bu. Ana koran. Gawe bungkus jamur. Dusun Demang aman. Rakyate makmur. Alhamdulillah. Amin. Allahumma amin. Lewat. Saya ganti anu Bagong Arian. Sing tuwa riyen lah. Oh, sing tuwa Mas Gareng ya. Mas Gareng riyen. Lah kon pari anu malah mutah. Konsentrasi kok. Tuku-tuku apa dedek? Pokoknya ini ada duit apa dedek? Alah tuku-tuku apa dedek? Pokoknya dedek-dedek utang. Tuku-tuku iya tuku-tuku iya tuku paling utang ya Neng Sukarjo makmur. Tuku-tuku Neng Sukarjo makmur. Masyarakat kudu mugi panjang umur. Amin. Allahumma amin. Kene gapurane kudu kok enek sik ngene. Nggih, kudu. Lah ya kudu. Heeh. Kudu harus.
Kuwi kudu. Wajib. Kudu. Lah kene iki kudu wayangan. Nah, kudu wayangan. Nah, anu Mas Gareng, setiap tahun iki. Niki, Pak, sudah 20-an tahun. Lah, engkang ngasto nggih panjenengan? Oh, mboten, kula nembe mriku. Menika namung kangge nama oleh kepengin. Oh, ngaten. Saking masyarakat niki niku ngimpi-ngimpi kalih panjenengane. Nggih. Bapak Anom Suroto. Dadi senenge tenanan. Ning nggih mboten adoh ing keluarga kula mriki niki ngendikane panitia kula ngaten niku. Oh, nggih nggih. Taun wingi anak kula Bayu nembe kaping kalih. Eh, Mas Bayu. Apa ora ngajak aku ya? Alah alah. Kowe iki tele. Nggih dateng panitia sembah nuwun sang keluarga Demalang. Ora ngerti. Tresnani dateng keluarga kula, kersa nimbali anak kula. Ayo. Wah. Pak Bayu mau ngene mah ora maksude ora ngerti ta. Ora ngerti kok. Lah kok ora ora ngajak aku kowe. Heeh. Lah ngono ki ngopo? Nggo abrak apa? Oh, tak kira ki tengeng ngene iki tak kira tengeng kok. Ayo saiki Bagong kemarihan. Ayo sing sing apik. Oh, sing becik. Apa bales kae mau? Tukang ping. Mangan roti. Karo klopo. Penyanyi iki statusnya rondo. Amin Allahumma amin. Tewel. Kayak rumah saku unceknya bahasa amin Allahumma amin. Unjuk tewel. Persis kayak dolanane cacile sing nggo batu. Oh, sing di ngono-ngono kae. Sing dipijet. Senenge monggo mbok gandeng, tak tang pisan tarian. Yo. Yo, Den. Wah. Atok maju. Koyo tangan ki wae genti to, Den. Peh ali-aline gelange anyar yo. Lah yo ki asli semprotan kok yo. Oh, syuting. Telek. Alah. Alah parian kok gila iki lho. Wong liyane panganan degan. Kok parian telek iki lho. Ala wong yo parian yo mbok eyeli kowe iki kok yo. Aku yo senajan rondo yo wis ben kok telek. Ambune wangi. Bel tibake ayo goblok ya. Apa enak telek kok ambune wangi. Parian yo. Mbok enggandane elek. Mbok enggandane elek. Nanging ngangeni. Kanggone tukang tip. Lek kepe. Wis rapas blas. Lek kepe kanggone tukang tip. Halo ya, kono ki penyanyi kan nenek sambung rapete karo son ta, Cak? Lah piye to? Lah piye? Are iso sambung rapete iki piye? Ning gare yo kan jare mau ngomong tukang ketip. Mangsa. Cek banget. Niki wau pon, mbok gandeng. Ya, saniki bocange. Eh, bocange. Eh, kok merintah. Oh, abrakan diagelan ora. Aku jane iki bengi iki wis ngampet anu ini. Ngampet lho aku omonganku basaku kali Pak Anom Suroto tak toto kong omah kok celap-celup kowe perintah dalang. Oh, aku ora perintah dalang kok. Lah perintah sapa ki mau cange kok. Lah perintah dalange monggo Bapak Haji Anom Suroto. Nah kuwi perintah dalang soalnya dalange Pak Anom. Lah terus ki mau cange. Lah cange mbok arep muni ora terserah. Wes kalah aku ini karo wah sih gede banget pura aku. Ya bodoh. Ya sewu. Mangga. Panas. Aku apa kowe? Ya jenengan kok. Panas udan panas saling-aling. Capek gunung. Ayo. Lah kaya bencok persis. Kungkung kono ki arep ora tak ingeti yo. Lucu. Jenglek. Eh, mosok jenglek ancang-ancang yo kaya ngono. Tak dodok sing ngene to. Ya Allah. Wing kok yo kene. Ampun ras do jenglek aku. Eh, jenglek kudu jenglek. Eh, kudu jenglek. Ngompupuran dandane kowe sak jam dhewe mau. Sagakno. Lah ngapa? Ora dingenekke ya lucu lho. Wah, sombong. Ora diturek-urek ngene. Niki ngapunten nggih. Malah meden-meden iki. Bali mbok macange. Nggih. Niku jane niku dalu niku kula mboten katut. Sekanten nggih niki. Namo niki kalih kula. Lah niki niku. Ayo to Kang. Dalange panom kok. Lah ngapa? Ora wani. Ora ngono. Lah piye? Nek ra tajak kan mesake sesuk iki wayah setoran. Wah, kowe iki basa nek kene kelimpat ya kowe. Wah, respon kematimu lho.
Lapor. Apik lagi. Wong anu lah kenapa wong Pak Anom ku ya piyane saya aku lah ya ngono ora kaya anu ora sawet di kabeh ku sami mawon. Aku nek kok ki Mbak aku nek Pak Anom wedi tenan aku ora wani tenan aku. Wis pokoke sok ben ku melu ya Kang tak tukoke seragam. Iki sing pesen nang gone gareng. Niki kula ngantek pesen rong dina kula kan dadekne. Nggih niki wah kula cotho kula nggih seragam wong loro niki wong cukup kae nggih mung niki. Wah mboten nganggo spray kula sidone. Iki kae spray. Nggih seragam. Monggo. Nadian wadon sarta lanangan. Ora nanggungan. Nadian wadon sarta lanang. Iya, lanang kok lanangan kuwi pisan. Ora apa-apa kan aku dhewe tak lanangan. Kok kowe doan ngono kan lek. Monggo terakhir mbok gandeng. Inumane banyu bening. Cari yang Thomas. Monggo, langkami pun Mbak Ganden. Di zaman berjuang, jor ketinggalan anak lantai. Siap dadi juru rias. Juru rias apa? Lah iki sok yen payu njaluk dandan Bagong apa iso dandan dhewe? Lah ngopo? Hae sing dandane lak bapak. Tangan ora tekan. Santen. Mosok ora tekan? Wah aku ora kok dandani kowe ah. Sapa dandani? Wong rungku kok apa-apa ae. Apa enak wong ya benges ki rupane abang kok nang ngerti benges lambene didilat. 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 Kira legi apa piye? Didilat terus. Wong kok jan. Ireng-ireng iki lho, Bu. Lah ngopo? Buok-buok kene kok niru, Kak. Aku kudu kebres ae lho. Diloko tenan. Iki mau nang kono arep mlebu ya panitiane matur nuwun tenan. Terus awake dhewe tekene terobosan iso metu kene. Lakune ora ado. Lah iki malah ngenteni ning cedake wong dodol es. Walah. Ileh trimos iki. Dikira trimos. Kaya trimos. Masa ya ora iso beda. Lah antarane Bagong karo Tremos. Lah nek nyethethep kowe Tremos arep digo job. Kae mau ya tuku-tukon sik. Sokar bisa. Nyawang. Ngono lho Bu, nggo. Saiki anu saiki Bagong. Nah, suara wedok, suara wedok. Ayo. Wah kenyur, nyolong kethek kowe. Nyolong kethek, nyolong kethek sapa? Anu ku lho. Anu kejutan iki lho, kejutan. Oh, pethek, pethek. Ya, bisa Pak digunakan. Sik alus Mas Pak. Bebas di kabisan ditindakake ya. Tenani ya. Soko. Lah ngopo? Ah nyuwara wedok kan dadi kempit. Nang dikempetan. Ya nyuwara wedok ta. Ora iso, ora iso, ora iso. Nggih, Bu, monggo langsung mbok ngendhe. Napa ten? Eh, gelem ora? Ngopo ngene iki? Nyuwara. Wis nyuwara lho, ora nyuwara minggat.
Ojo. Aku urusane karo kowe minggat tenan. Mulake ya ngomongi ditoto. Omong kok ditoto. Terima kasih Mbak Lun sampun pareng aturaken lelagon Caping Nom Yasan Swargi Mbah Gesang. Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Boe Ganden. Kegujengan mangke pun sampun njen gara-gara nggih. Nggih, Mbak Lun. Semoga becange. Ndak, semanten rumiyin. Ing lajengaken lampahan. Nduk, aja lali karmane biyung. Metu apa nek urusi nom pari jotor lega ati kok, Nduk. Sinom pari jotor, monggo ngersake sinten Mbak Esti, monggo Mbak kula aturaken nuwadol aku utama monggo.